Assalamualaikum, sugeng enjang lare-lare. Pripun kabare dinten niki? Mugi dipun paringi kesehatan nggih. Wonten ing mriki ustazah badhe ngajaraken basa Jawa. Ing piwulangan minggu wingi, lare-lare sampun nyinaoni Pandhawa lan Punakawan nggih. Nah, ing dinten niki ustazah badhe ngajaraken wulangan kapindho bab wacan non sastra tentang kegiatan padinan. Ayo saiki digatekne ustazah nerangke nggih. Wacan non sastra iku napa to? Wacan non sastra yaiku wacan kang ora ana gegayutane karo sastra. Tujuane kanggo menehi wawasan lan pengetahuan marang sing maca. Tuladha wacan non sastra yaiku ana pawarta, artikel, lan biografi. Dene wacan sastra iku tujuane kanggo menehi hiburan. Tuladha wacan sastra yaiku dongeng, geguritan, tembang macapat, parikan, lan liyan-liyane. Cerita kegiatan padinan iku uga kalebu wacan non sastra. Kegiatan padinan yaiku kegiatan kang ajeg dilakokne saben dina. Nah, saiki coba digatekne tuladha wacan non sastra bab kegiatan padinan iki. Kegiatan ing dina Minggu. Dina Minggu iku tegese dina prei utawa dina nalika ora mlebu sekolah. Ewadene dina prei, Mutia tetep tangi esuk. Peturane ditata lan kemule dilempiti. Sakwise nata kamar, Mutia banjur subuhan bareng keluargane. Sabubare subuhan, Mutia olahraga sedhela. Tujuane olahraga kanggo njaga kesarasane awak. Sakwise olahraga, banjur resik-resik omah. Mutia nyapu pelataran omah lan kebon. Uwe dikukup nganggo ikrak, banjur dibuang ing tong sampah. Nalika pelataran omah lan kebon wis resik, Mutia ngrewangi ibune masak. Mutia uga ngrewangi bapake resik-resik kolah. Bapake nguras bak adus lan Mutia ngosek jogan kolah. Sakwise rampung, banjur padha adus. Bubar adus, padha sarapan bebarengan. Nah, niku wau kegiatan Mutia ing dina Minggu. Sakniki ayo gatekno gambar ing ngisor iki. Banjur wenehana katrangan ngeneni kegiatan padinan kasebut. Yo, gambar sing kapisan. Kegiatan ing gambar kasebut yaiku nonton TV. Nah, nalika lare-lare nembe nonton TV, ora pareng suwe-suwe amargi kewajibane bocah sekolah niku sinau. Gambar sing kapindho iku ana kegiatan nyulaki meja. Nalika nyulaki meja iku nganggo sulak. Gambar selanjutnya yaiku ana kegiatan upacara bendera. Dene upacara iku dilakoni saben dinten Senin. Selanjutnya iku ana kegiatan maca koran. Sinten sing maca koran? Nggih, sing maca koran niku Bapak. Lanjut, kegiatan selanjutnya yaiku nyiram tanduran. Lare-lare sampun paham nggih babagan kegiatan padinan? Nah, sakniki lanjut piwulangan sing kapindho yaiku nulis cerita. Sadurunge nulis cerita,
Lare-lare kudu nentokake tema lan irah-irahan. Tema yaiku ide ing cerita. Dene irah-irahan iku judul saka cerita. Tema bisa kajupuk saka kegiatan padinan. Anggone nulis lan nyeritakake kegiatan kudu ngreteni urutaning cerita. Nalika arep nyeritakake kegiatan, prayogane nggatekake bab-bab ing ngisor iki, yaiku sing kapisan ditulis utawa diceritakake kanthi runtut utawa urut. Sing kapindho nganggo basa kang gampang dingerteni wong liya. Saiki coba gatekno gambar-gambar ing ngisor iki. Saka gambar kasebut bisa digawe cerita kang judule Upacara Bendera. Saben dina Senin, sekolahku nganakake upacara bendera. Kabeh siswa wajib melu upacara kuwi. Nalika bendera merah putih lagi dikerek munggah, kabeh siswa lan guru padha menehi pakurmatan. Dene kelompok paduan suara padha nyanyi lagu Indonesia Raya. Ing upacara iki uga ana pitutur saka kepala sekolah kang kudu dirungokake kanthi premati, amarga isine wigati utawa penting. Tugase lare-lare nggawe cerita miturut gambar ing LKS kaca 26. Tugase difoto lan dikirim marang ustazah nggih. Cekap semanten piwulangan dinten iki. Mugi-mugi paring manfaat kangge lare-lare sedaya. Ustazah akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.